Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Fatimatus Alfaroh NIM 95 PGSD UTM. Kula badhe nyampeaken cerita pewayangan judulnipun Laire Arjuno. Laire Arjuno. Ana ing sawijining dina begawan abiyasa, Madrim, Puntadewa, Yamawidura, Kunti lan Bima kumpul ing keraton nunggu baline Prabu Pandu. Ora suwe dumadakan teka salah siji utusan saka Pandu kang anggawa wekta yen Prabu Pandu nembe wonten tugas ndereke Basudewa. Tindak ana ing tlatah Mandura. Dewi Kunti kang nembe bobot tuwa banjur nglairake jabang bayine. Saka kelairan iku bayi kang lagi wae mbrojol saka njero weteng Dewi Kunti banjur digendong dening Bima sing ora liya yaiku kakang saka jabang bayi kuwi mau. Bima gendong adine menyang tlatah Mandura kanthi kawalan saka begawan abiyasa. Ana ing tlatah Mandura Ugrasena sowan wonten Dewi Mahendra lan Dewi Bandraini. Piyambake sedaya padha nunggu kerawuhan Basudewa. Ora suwe banjur Raja Basudewa dumugi kanthi didherekake dening Padu lan Arya Prabu. Dewi Bandraini kang uga nembe bobot tuwa banjur nglairake jabang bayi kang ayu lan diparingi asma Sumbadra. Ora suwi Bima teka ana ing Mandura kaliyan gendong bayi lanang yaiku adine dhewe kanthi kawalan begawan abiyasa. Banjur bayi iku dicaosake dening Prabu Pandu kang ora liya yaiku bapakne. Banjur Pandu pameh asma dening bayi iku kanthi jeneng Parmadi. Semono uga begawan abiyasa paweh jeneng Palguna dening ana Dewi Kunti. Sawetara Bima dados kakange paweh jeneng Jlamprong dening bocah kuwi. Bocah iku sakmangkih dadi kesatria kang bagus lan kuat. Klebu ana ing bagian Pandhawa 5 kanthi julukan terkenal yaiku Arjuno. Ana ing papan kuwi sakmenika awonten bayi loro kang gadhah asma Parmadi lan Sumbadra. Banjur Basudewa mangku keloro bocah kuwi. Parmadi ana ing pupu tengen lan Sumbadra ana ing pupu kiwane Basudewa. Saka kono keloro bocah kuwi dijodohake kawit bayi jenger lan Basudewa sabda yen saka keloro bocah iki sesuk bakal anurunake keturunan kang dadi raja. Cekap semanten video kula pun kesupen like, komen, share lan subscribe nggih. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.